Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang bekja rahayu, komunitas ingkang bahagia. Selamat berhari Minggu. Dinten menika kula panjenengan mlebet ing Minggu limrah ingkang kaping 11. Mugi-mugi ing dinten Minggu menika kula panjenengan mijikaken wekdal, tenaga pikiran lan diri kula panjenengan kangge mulyakaken asma dalem Gusti Domingos hari Tuhan. Lan mugi-mugi kanthi menika kula panjenengan sansaya pinaringan kegiatan anggenipun sujarah wonten ing alaming gesang. Situasi gesang sesarengan mirungganipun wonten ing negari Indonesia sansaya dangu keraos boten gampil. Reregan sansaya mindak ning pemetune boten mindak. Nah menika sing kadang kala dados pikiran. Yen boten kuat bisa stres, bisa bingung, galau, gelisah. Lan yen sampun mekaten kados-kados kabegjaning gesang sansaya tebih kalian kula panjenengan. Lumantar waosan Injil dinten menika kula panjenengan pinaringan pitedah bilih Gusti Yesus tansah tinarbuka dumateng pakaryan-pakaryan tiyang sanes. Gusti boten makarya piyambakan, Gusti boten memonopoli pakaryanipun. Yen wonten tiyang sanes sing pengin cawe-cawe ing pakaryan dalem, Gusti estu bingah. Mila Gusti nimbali para murid dalem mirungganipun Rasul 12 supados cawe-cawe wonten ing pakaryan dalem. Gusti boten rena yen namung makarya piyambak. Jenenge nyambut gawe dhewe kuwi sacara fisik ya kesel, sacara ati ya kesel. Apa meneh wonten ing gesang sesarengan. Wonge akeh ning sing nyambut gawe mung sithik, liyane mung dadi penonton. Wonten ing brayat kemawon lah yen bapak ibu tiyang sepuh wis nyambut gawe ketekuk ringkel ngasih kesel ning anak-anak mung meneng wae utawa malah dolan wae. Sapa sing ora stres utawa terus muntap emosine. Ning yen kabeh nyambut damel ya ora ketung anak-anak ngresiki kamare dhewe, nata kamare dhewe, nyapu jogan lan sak panunggalane, bantu sithik-sithik marang wong tuwa. Tiyang sepuh sampun bingah wis seneng. Termasuk yen anak-anak anggone migunakake dhuwit sangune saka wong tuwa kuwi ya kanthi tanggung jawab. Menika ya wis gawe seneng wong tuwa. Nah, wonten ing pasamuan ugi sami, yen sedaya warganing pasamuan, mbuh kuwi tingkat lingkungan, wilayah, stasi, paroki, yen kabeh cawe-cawe, anane ya mung seneng. Ning nek kosok wangsulipun, sing cawe-cawe sing gelem nyambut gawe mung ketuane utawa pengurus we sebagian, nah menika ya rekaos. Mugi-mugi lumantar sabdo dalem Gusti menika kula panjenengan sansaya wantun cawe-cawe ing pakaryan dalem Gusti, mbuh kuwi ana ing brayat, ing lingkungan menapa dene mirungganipun wonten ing pasamuan. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabdo dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula
KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Matius bab 9 ayat 36 kalajengaken bab 11 ayat 8. Nalika samono Gusti Yesus kepranan priksa wong sepirang-pirang lan kraos welas, awit katone padha lesu lan ora kopen, kaya wedhus tanpa pangon. Gusti nuli ngandika marang para murid, panenane mono akeh nanging sing derep kurang. Mula nyuwuna marang sing kagungan panenan supaya dawuh derep marang wong sak golongan. Murid 12 nuli ditimbali lan diparingi panguwasa nundung Roh Allah sarta marasake saking lelara lan memala. Dene rasul 12 mau yaiku sing dhisik dhewe Simon sing katelah Petrus karo Andreas sedulure, Yakobus anake Zebedius karo Yohanes sedulure, Filipus karo Bartolomeus, Thomas karo Mateus juru Mupubeo, Yakobus anake Alpeus karo Tadius, Simon Selot karo Yudas Iskariot sing wusanane nyidrani Gusti. Murid 12 mau diutus Gusti Yesus mawa piweling mangkene, aja slewengan marang bangsa liya utawa mlebu ing kutane wong Samaria. Luwih prayoga padha golekana wedhus-wedhus Israel sing katriwal. Wartakna ing sak dalan-dalan, kratoning Allah wis cepak. Wong-wong lara tambanono, sing mati tangekno, sing budugen resikana, tundungen setan ala. Kanthi lelahanan anggonmu oleh, pomo kanthi lelahanan uga anggonmu weweh. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken kados pundi Gusti Yesus nimbali rasul 12 sacara mirunggan lan diparingi panguwasa nundung roh-roh Allah marasake saking lelara lan memala. Lan menika pakaryan utami Gusti Yesus. Mila kados ingkang kula aturaken ing ajeng kala wau, Gusti Yesus tinarbuka tumraping tiyang sanes anggenipun makarya ing pakaryan dalem. Menika ingkang kasebut pemimpin partisipatif. Dadi pemimpin ampun ngantos otoriter utawi memonopoli kabeh, ning kados pundi tinarbuka dumateng partisipasi tiyang sanes. Apa-apa nek digotong bareng, dipanggul bareng kuwi luwih enteng. Ning temtu anggenipun gotong utawi manggul ya ana tatanane, ana carane supaya ben ora do tubrukan. Kados jaman rumiyin wonten ing dusun-dusun nek sambatan ngusung kayu lan kayune menika ageng, digawa wong siji ora bisa terus digotong. Mbuh wong 4, wong 6 utawa wong 8, utawa dipanggul wong 2 utawa wong 3, wong 4. Ning terus kudu ana sing ngabani utawa ditata supaya ben ling gotong ora do tubrukan. Nah Gusti Yesus paring panguwasa dumateng para rasul lan temtu Gusti ugi paring wewaler, paring tatanan. Aja selewengan marani bangsa liya utawa mlebu ing kutane wong Samaria. Menika tatanan sing diparingake Gusti dumateng para rasul. Golekana wedhus-wedhus Israel sing katriwal. Wartana ing sak dalan-dalan kratoning Allah wis cepak. Wong-wong lara tambanana sing mati tangekna, sing buduken resikana, tundungen setan-setan. Menika job desk utawi gambar kerja sing
kedah ditindakake dening para rasul. Gusti ugi paring semangat menapa sing dados spiritualitas utawi semangat dasar anggenipun cawe-cawe ing pakaryan dalem. Kanthi lelahanan anggonmu oleh, pomo kanthi lelahanan uga anggonmu weweh. Semangat dasar pelayanan menika atur panuwun, rasa syukur ing ngarsa dalem Gusti awit sampun diparingi berkah sing matumpa-tumpa kanthi gratis. Mila anggenipun makarya ya kanthi murah hati. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.